Humor dan lagu yang akan kami ambil dengan judul Ajian Kemat Jaran Guyang. Ajian Kemat Jaran Guyang diabadikan bersama Wekom Wanajaya, Kang Wanjis bersama kawan-kawan. Ajian Kemat Jaran Guyang tentu akan didukung oleh aktor dan aktris di antaranya Bung Cidok, Didi Matialos, Ida Persib, dan tentu pula pada kesempatan malam yang penuh dengan kebahagiaan ini Senandung Cinta yang akan kami berikan dan kami sajikan lewat penampilan-penampilan jenaka dari aktor dan aktris Putra Arjuna. Ya hadirin, inilah dia, ada Ajian Kemat Jaran Guyang. Ajian Kemat Jaran Guyang tentu juga akan menampilkan manusia-manusia langka yang sudah tidak diproduksi lagi karena pabriknya sudah kebruk. Hadirin, penampilan jenaka pada kesempatan malam hari ini akan mengocok perut Anda. Tentu Anda akan dihiasi dengan canda dan tawa. Di antaranya ada wa jengkok, wa gatel, bareng wa tewok, tewok tewoke. Ajian Kemat Jaran Guyang pada malam hari ini kami sajikan tertutup yang kami hormati Sobul Al-Buka sekeluarga Bapak Rohimin, Ibu Tadia berserta keluarga besarnya, dan tentu pula kami haturkan selamat malam kepada para sepuh, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agama yang tentu pada kesempatan malam hari ini lewat Putra Arjuna Candy Group akan menyajikan sebuah mimbar drama, humor dan lagu. Hadirin, selamat menonton, selamat menikmati. Tapi sebelumnya Anda akan disapa bersama Sang Merenggana, seorang presiden tunggal dari Putra Arjuna, bersama suara emasnya Mimi Haja Darini. Hadirin, selamat menonton, selamat menikmati. Kang Emeng ditonggoni jabur karo kopine.
bengi saya sepi ya. Ya ya no. Bakal kita wayai metu kuah biasa. Apa sih? Ya biasa nih seragam kabeh kita masih akeh gini bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah masih akeh wong nonton wong Tanjung Rasai. Masih ana sing gue video syuting kang wanci separa kanca Baturi. Saking Wana Jaya kontak ya. Kabaran temen ya. Ya, kok aja ngobokun. Urip rasa seneng, rasa bunga, rasa bahagia wah. Ya aneku ora kurang sandang, ora kurang pangan. Mungana mungek nih wah. Priwen sinak. Itu Pak. Ora payu-payu lagi. Si. Sakade ngabakal juga kiwon ku atus baju kembang. Iya tahu wah. Jare dewek masa meneh ora dibuang-buang ora ya. Ayo ora dingan. Jare kitane mah atul wani tukuan ya no. Ya rai ya gembleng jare kita. Awaknya semene ya lemu bini ora. Kotakan gelendeng dewekan baik kanda dewek. Mangomong dewek. Oh, teka jaburan enak ya. Eling-eling bae sedulur dewek ya. Iya Bapak Rohimin dilawan. Bapak Rohimin Ibu Tania. Ayo mi awas mi. Ya ditampani kunang. Nak, ditampani nang. Nah, ya. Terus kesuwun mi. Tinggal kopine kono. Tuh, arek dipayati ku ngerogo ampelas sampean mah. Tes kopi ya goreng. Banget. Ya artinya kawa Priwen. ya semene mau ora dibuang-buang diulangi mana ngomongnya aku mau naik iklan titik raya gembleng gembleng belakang kita kok kang gembleng disampean ku ngerti nih wong gembleng cilik-cilik ku yang arti nih ya awak ya lemu beli kering beli ora ya semono babuk sedang ora iya. Aduh biang ya Pung sayang kita kunang apa ora payu-payu nih laki ku priben. Iya sabar nok. Padahal sih mang kita ku ya. Iya. Jarene jekongkon puasa. Dilakoni ya nih. Beli. Ci. Terus apa maneh? Mamucawan lan bengi nanukune para kerukun. Mukia asal tulung kita ku pengen alune mah puasa ku wak. Iya nok. Umban aku udah jam 8 bae utangnya wis likit jewa. Itu penyakit emah tak. Iya kayaknya emang. Dari senoke pen payu laki. Pen payu laki. Lalu dipakai kelakuan gelap. Dipakai kelakuan gelap. Lakuan apa? Aja lo kado sesuk sakan itu. Cih, wis mau beli payu-payu laki sampean makulai blawe adu sesuk wayang ambune bae ya bu
Bu, sampean pengen payu laki ku carane kepriwen, Bu? Nah, takon wong kene mau Tanjung Rasa kon. Ih, pada gemuyu. Ya kita nak ora duwe-duwe laki semene dawuk ku. Isin kita kuah baturis pada duwe anak ora ya. Pada gendongan ora telu kita durung payu-payu. Apa kita kudu didol 1000 telu tak konon? Si, murate persinok ya aja nok 1000 telu. Ya isin ora ya, masa wong wadon didol 1000 telu. Ada 1000 telu digratisaken bae. Ah, ya kegila-gila. Anu nema. Awancis, boka tanah duda, tanah jangka. Sing durung payu labi. Mono senok tetawa sakane. Bagian karo kita. Wong kene asik lupri karo kita. Iya, perawan-perawan. Nah iya, perawan-perawan, kono Wak. Ya iya ketawa. Yang jara jadi dol 1000 telu kok si tetawa ya. Kita ku jara dewek mah daripada pusing ning omah ora waya. Pusing nok. Pusing. Ada senok sing. Padahal mah kita ku duit akeh. Orang kewadahan ya. Orang kewadahan sampai orang kehitungan lagi awan Kang. Iya. Barang pengimpu pada miang kabeh. Orang kewadahan Sirawa. Priwen. Ih Sirawa. Wah. Jalan-jalan kita ku. Oh, senoknya tes jalan-jalan. Arepan. Jadi ku ana organ Putra Arjuna. Iya. Senoknya ada nonton. Pane wong sejen mah pada bubar kita mah lebih mangkat nontonnya gua. Oh ya ketinggalan ku Pak. Ya anak teralingane. Anak tarlingane Jewa. Makanya gaul dong, aja menang ning omah bae. Ono. Pangapen payu lah. Apa Je? Apa jenak? Aku keder Wak. Keder nang apa sih? Ya ning omah menang bae ora payu-payu ora ya. Enak sih kita ku dideraken bae ya Wak. Ya kayak ciplo dideraken. Iya dideraken ora ya. Ya bokat bae hari kita mider mana wong naksir, ana wong deleng ora. Hari ning omah bae keputek kita nek wong marak-marak. Lah kalaler mencrok-mencrok hajat. Nyalon-nyalon keranginan tiwasalon kedinginan bae makudi Nun Wak. Padang lamun maya bebunga pikir Iya, hitung-hitung ngormati wong Tanjung Rasa ning pesta hajate Kang Rohimin sareng Yayu Tania sekeluarga. Iya. Sing duwe bos Malaysia majikan tua masih melek beli gini. Masih no. Masih ya. Setia. Iya. Iya jak kakek pada 200-an be ora ya, Pak. Si ora kurang tanok. Ya padu 4 juta. Kanggo sanggup balik tukang kendange gatel kabeh ora adus. Iya. Ora adus barang banyune angel sih nak. Ayo mangga, aku ngormati ayo jalan-jalan. Bokat bae kita ketemu karo wong lanang ora ya. Ana wong lanang sing ganteng sing kasep. Bokat naksir ning kula. Tukang kendang sing naksir beli nih kita. Ayo Wak. Aku ngormati Kang Wanci sing Mana Jaya video syuting. Kang masih melek wong Tanjung Rasa kabeh. Masih sinarengan Putra Arjuna nih kene. Anggo Yayu Tania. Sudah ajak. Majikan tua sing paling eman sayang. Geningan kula geningan. Pelasiran jalan-jalan. Loka piknik ning Cipulan. Rame-rame sebebaturan kanggo wong kene kabeh masih kanggo wong Tanjung Rasa mata lirik liwenangan kaya gagas ning angen-angen pikiran ora karuan nasib yang badan mangke kanggo waris lanang waris wadone ayo wong temuan kaya nak apa
benggadahan. Kanggo mamane Wiwin sing paling eman maning, mama papa Senia majikan, masih kanggo bos Malaysia Mimi Nunung, Mimi Nenok Siti sing paling eman dewe, kanggo nemane Nok Tania. Kanggo Kang Wancis sing duwe Biko Monajaya video shooting. Kanggo para pajengan kabeh sing masih kene wong Tanjung Rasa. Angin gunung sumaliwi banyu bening iwake pating telepet ana wadon dosa-dosa gede cilik sesenengan. Mama Wiwin maning. Mama Wiwin sing paling eman dewe. Mama Wiwin maning. Mama Wiwin, Mama Celia, Papa Celia. Angin gunung sumaliwi banyu bening iwake pating telepet lanang wadon dosa-dosa gede cilik sesenengan. Wadah lirik liwenengan rasa gagas ningangenangan. Mama Wiwin pikiran ora karuan, matur kesuwun Mama Wiwin mikirin nasib yang badan. Kadang kala na bocah lanang liwat lumayan upai sewakan bae toli balik maning iki ya. Matur kesuwun Mama Wiwin. Pokok kita menaksir kita ora yang upai duitku. Ora buru jecek jenjajani bae yang kaberan ora ya. Ning endi bae ya ana sasarane. Ana pengganggu. Yo, Kayak ganteng-ganteng nggak? kosi rem cakrampok kok seret gitu. Melaku kosi kayak bala dewa bae, kayak ganteng-ganteng nggak? Sepisan mana nang? Persis kayak wong setruk. Yo iya lu. Kayak namanya Bu, kayak wong setruk ya. Kegeden gaber jajar ibu sing kanae lah ilah lu. Cari tawer kana. Hah? Biar- Kita pengen ngomong ora wani sih rawer. Cak. Yen disawang sing kadoan bocah wadon kosi gembleng temen. Ah, ya karuan ya Bu. Anak paribasane bocah wadon hin kaya dene wulan purnama. Baka wulan wis ngarani purnama kaya dene tanggal 14. Posinon bunder bercahaya. Lamun diglundungaken Pak glundung kejubar. Omongannya sayang ece ya Bu. Kayak saking ganteng-ganteng nggak? Padahal kawan cis harapan ajar kenal mumpung ketemu karo bocah wadon dhewekan ing tengah-tengah dalan. Nok ya Allah Gusti lamun disawang sing awet jempol sikil tekang bun-bunan kok si kaya-kayane ora bosan yen disawang Ah, ya karuan ya Bu. Boleh gak aku kenal sama dirimu? Karena diriku pengen kenal sama dirimu. Pengen kenal. Pengen kenal. Bocah wadon zaman sekian. Karang Kendal kaline wungunok ngajar kenal mumpung ketemu. Oh, Kembang temu ning sor pager. Barang ketemu karo sunok blong kok si kakang rasane seger. Seger-seger darah dikitane apa? Heh, Nun. rokakan. Iya. Tuku kinang. Heeh. Oli lengak. Iya ning kon bocah ki tuku kinang oleh lengak. Wong lanang. Iya. Kaya singa.
Blenak temen tuku pinang jole lengak wong lanang kaya singa perang sana rombongannya singa Depok kaya-kayanya Maya. Dibales. Ana maning Sabrang abang asam kecut. iya Alang-alang sekandang bebek. sip Ora kegembang, ora kepencut. iya Kayak lanang sira dewek. Obut kuno. Ayo ganteng-ganteng apa derai batuk lulu bae. penghinaan. Nok, jangan menghina sama diriku. Adon-adon digawe klepon, Apa cek kuno? numpak pedati mangkat Jakarta. Aduh teman pekel. Iya dong. Bocah wadon biang Kang Imin, kosunan boko ngesecepon. Senajan adonop, senok tetep bae ganjel ning mata. Kan. Demen kan aku. Oh iya baik. Oh, kaya bae. Tuku salak oleh kedongdong. Iya. Kedongdong di pangan kalong. Kita simong duwe lanang rambutnya gondrong. Baka wong gondrong pula kaduit ya kantongnya kosong. Ya iya lu. Diburu yang nulis saweran mau ya. Cek ora doyan duit receh be. Buah kedongdong sing ranca barong. Bojong raung kaudanan. Iya, ning kene Malangka desa bojong raungku. Najan rambutku gondrong aku bukan pembohong. Kinok bagian rambutnya gondrong, tapi aku orang yang paling sayang. Sayang soten baka nembe, baka kanyaran. Iya. Baka wis lawas mah biasa. Nok, Raini ruak. boleh kenal nggak? Player ya. Pengen kenal karo kita. Pengen kenal. Ngaca dulu dong. Ya Allah Gusti, wong kene pisan kala ketemu karo wong wadon kok sing ngecen tok-tokan. Nok, Apa? aku padamu. Apa bahasa apa kudu aku padamu? Ngerti. Bakal anda karo wong goblok wil goblok bae. Aku padamu jare wong Prancis I love you. I miss you. I want to kiss you. No smoking. Teguh beli sampean wah. Kayaknya mau pelajaran bahasa Inggris gini. Oleh belajar di minum dong. Artinya apa kuno? Aku seneng karo kowe. Ah? Aku tersena karo awakmu. Tresna. Iya. Tresna. Iya. Tresna gundulmu. Temenan Mbak. Mbak si Min, amin. Min. Min. Aja bae derabi dalang ku yakin. Iya jarin jenggung teman aja bae derabi dalang ku wong kene. Ai, arepan kapan maning? Bakal beli lagi mengkenen kupu. Nok. Senok gelem beli karo Kakang. Ora baik ah. Lamonan senok gelem karo Kakang bakal